Ini aneh di Kenapa? ini lah kene. Iya nak ini. Topokan lah. Iya. Yang sepi, topokan ini banyak sepi banget. Iya. Enggak. Harus ngopi apa? Loh. Ngopi nang mripat ngeri ya kena. Kopi nang mripat ngeres lah. Iya. Kopi ngeres nang mripat. Ya please. Harus putih apa? Ora usah, matur nuwun. Ya wis. Jagongan bae to. Sih kene lah. Ya, Topokan. iya. Iki. Heeh. Aku dari kelingan ini. Kelingan tahu maca. Maca nang dia punya nang koran apa nang dia lalen lo. Langan koran. Anak cerita. Lucu. Ceritanya priwe. Iya, lu kenapa ya? Ceritanya aja. Ya maaf. Ya berdarah saru ya. Aja. Saru ya. Jadi saru aja lah. Ora apa-apa ya. Ya ceritanya enggak apa-apa lah. Ya wis priwe. Beri ceritanya. Nang kana kecamatan nang Aji Barang. Aji Barang kana Cilacap. Anak guru wadon. Ayo ora. Yo. Wadon Ayo ya. Waten ya ayo. Ceritanya iki priwe carane bu guru ku mau kepengen mulang gambar. Gambar iya. Kayak gambar seni gambar lukis kae. Terus bu guru ini nulis nang papan tulis. Oh iya. Terus karepe gambar apa? Gambar buah ya, buah apa enak ngerti kan kesenenganku. Iya apa gambar. Terus takut nang bocah-bocah. Iya. Gambar apa dia? Ya buah. Bocah-bocah ada kompak ngomong bareng. Gambar bokong bu guru. Masa gambar bokong? Bocah-bocah ngawur teman. Sebenarnya di mat namanya iya gambar apa bocah ngawur temen ya. Bocah-bocah maning gambar bokong bu guru. Aja kayak gue saru. Sing bener. Timat namane. Timat namane jal gambar apa gue? Iya gambar apa gue kira. Bokong mantep temen dengan bokong. Masih banget. Iya. Iya. Korke gambar apa? Bocah-bocah kok bareng ngomong bokong bokong. Sedane bu gurune ya betul ya kelas bocah-bocah paham ya bokong. Ngapa? Mau kantor ya laporan karo laporan kantor ya. Iya. Terus tekan kantor. Didangu nang kepala sekolah. Kenapa bu guru kok nangis kok melase bu guru nih. Bu guru lapor. Terus kopak mantri. Bocah-bocah nakal ya. Aku nonton gambar tanggapan tulis kok bocah-bocah pada saru ngomong bokong. Saru pak mantri. Iya bener gue lapor kepala sekolah. Derek nap gurunen kelas. Iya. Terus tekan kelas. Yang kelas mana ya? Pak mantri ini ganggu nang bocah-bocah. Bocah-bocah. Dadi bocah gue, dadi murid gue sing hormati karo bu guru. Bener gue pak mantri nih gue. Masa karo bu gurune saru temen. Iya ngawur banget ya. Apa aja mau kenapa nganti bu guru nganti muwun nganti nangis. Bocah-bocah meneng bae kabeh. Ora nasi kemecat. Iya kan ora bocah. Ya, terus bocah bilang Pak Mantri. Pisan maning karo bu guru ke situ manut.
Manut bener. aja sembrani, Bener, aja akal. bener, Ya, bener, biasa bener. bocah-bocah pada semaur kabeh. Nggih, Pak Guru. Ya wis ya kabeh ya. Iya. Ya sedikit diulang nang guru. Aja nakal. Nggih, Pak Guru. Iya bener. Sip. Apik. Lah, bareng Pak Mantri ini arep kantor balik ndeleng blabak. Dalam papan tulis ya. Kaget ya. Gimana sapa ngawur temen anak put siapa sih gambar kejal gambar kok ngawur temen saru gambar bokong ya Aman ini ngarani bokong ya. malah bu gurunya melu guyu tenan Pak Mantrine yang melu ndikap gambar bokong gimana mana oh iya gambarku kayak gambar bokong gurunya Isi syukur itu sadar ya. gambar yang apa sih? Saya kira gambar apel apa gambar bokong? Oh iya lah iya. Gambar bokong kan. Iya gambarnya kayak gini, mulanya bocah-bocah ngomongnya, gambar bokong. Iya, aku gambar bokong tuh, aku gambar apel. Lucu. Iya kayak gue lah. Ya. Suka dukanya dari guru nang SD. Iya bener. Ya. Buat cerita mana? Iya ya. Yes. Sekitar gini cerita apa enggak? Oh, cerita apa sih? Iya kayak karena putune kon oh iya mau apa kon ngaso karo istirahat kon ngaso berarti gaya ujarku ngaso ku jenenge anak gawean di mangangku ngaso ya ngaso orang gawe biyen kakine ini kayak gue ya siapa masih dia metang bora usah ya bisa gampang kok lah